Selanjutnya seperti tadi yang disampaikan Pak Yuli, akan ada dari Polsek yang berkontribusi dengan lagu Kalung Emas. Luntur kaya atimu, saiki kowe lali karo aku. Kalung emas kuwi biyen tak tuku, tak pasrahke mung kanggo sliramu. Rasa tresnoku yo mung kanggo sliramu, ra nyono kowe lali karo aku. Loro atiku, atiku keloro-loro, rasane nganti tembus salahku iki, apa dosaku iki? Matur suwun. Terima kasih Pak Nugroho. Walaupun cuma dinyanyikan ya Pak, saya ndak dikasih kalung emas. Oke Mbak, kapan?